Hop Mas. Lho, lha kok gak koprol ya gak oleh sangu to. Ora iso. Piye? Tak contoni ya. Kok tapi Pak Weding wis lawe ae. Lah piye? Lah aku arung oleh kok selawe weding kok. Mi titip ya Mi ya. Nggih. Ayo Om Sluntup. Iten ana engko gelungamu cepet iten ana kowe. Ayo. Hidup. Hei, hei. Ikan. Anune aja mbok cepot kuwi. Ayo, Le. Ayo, Kopral. Aja dhuwur-dhuwur.